Monggo minggah wonten pepanggungan mriki ya. Undha layangan dados. Lia, ya, Mbak. Kaya kupu lan satelit seputar nanggolan yen kaya mencari rambut jajan jalan sembrani aja yang bareng Dua kali, Mas. Wanda ya deh. Kaya kupu lan satelit seputar nanggolan yen kaya mencari rambut jajan jalan sembrani aja yang bareng bae Terima kasih. Aku iki karo Mas Klidik karo Mas Kluthuk iki adate yen ketemu sak panggung yen ora ning Madiun, Ponorogo, ning Solo. Iya. Ketemu ning Blitar lagi ya pisan iki. Kira-kira der apa ora iki? Ayo. Aku ki lho, aku lak sampean kulino ning kene. Alhamdulillah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Barokallah, barokallah. Nggih. Ridho hidayah saking Gusti Allah. Nggih. Mugi-mugi sedaya pinanggih karomah barokah Allahumma. Amin. Ya rabbal alamin. Mas Cahyo, dalem Mas Klidik. jembleng serendeng gumun setahun kula. Kok ngaten? Jer bali desa wayangan setahun ping pindho nek lek ra kene ra enek. Kose sampean ora kulak pawarta adol pangkrungu. Piye iki? Iki ingkang kagungan hajar menika Pak Ponari kalian Bu Tumirah Lah, disengkuyung karo Mbak Dewi Yuli. Lah iki mula kula menyampaikan bahasa ngeten iki menapa? Sebabe Sebabipun syukur Kyai Candirejo menika luweh-luweh. Nyatanipun Mbak Yuli kalian Mister Yan oh iya. anggenipun leh kagungan kersa dipun sengkuyung kalian warga agung masyarakat Candirejo saya dipun kuati kalian sedaya kepemerintahan wonten ing Candirejo. Mula niki pejabat tingkat desa yang selalu memberikan tuntunan dan dukungan penuh kepada masyarakatnya. Mula niki pejabat kali masyarakat menyatu manunggaling dadi siji, nyawiji golek kenggon sing kepenak wonten ing ngajipun Bali Desa. Mula tepuk tangan wonten ing Candirejo, Pak. Wah, Pak Lurah perangkat lan sedaya. Nggih, Pak Sukar niku dah. Asmane Sukar ning piyaine nggih mboten Sukar blas.
Oh iya ta. Kepenak nyatanipun ngeten iki dipun paring ngen kaya ngeten iki Jobi. Nggih. Alhamdulillah kepengker mboten saged sowan wonten ning Candirejo Pak Cahyo. Pas bersih desa. Bersih desa. Lho sampean anu piye pas repot apa pas anu tanggapan dhewe? Boten. Lah kok ora rawuh rene? Anu pancen boten ditanggap kok. Tak kira lek napa job dhewe melu sapa to sapa. Boten pancen nggih kathah damelan ngoten. Oh, Kathah alah. damelan. Jenengan niku leh ngumpani kok ya iso apik. Lah kulino Medion dan sekitarnya paling ngono kuwi. Kula ya Allah, Masya Allah, Mas Cahyo. Nggih. Ngeten iki penjan pirsani. Niki masyarakat ingkang ikhlas, masyarakat ingkang luhur budi pakertinipun. Saya lenggah tarik-tarik wonten ngandhap direwangi sing ngadeg nika kecepit pager barang. Niku ming bedheke napa? Ming melu ndonga, melu nampa syukur keluarga besar saking Mbak Yuli. Leres. Niki Mas, Mbak Yuli sekeluarga ingkang dalu menika ngawontenaken tasyakuran, Nggih. nikmat boten dipun nikmatipun ditampi piyambak nanging dipun tularaken wonten ing tangga teparus dayanipun. Nggih, leres. Alhamdulillah nggih. Niki rawuh jam pinten jenengan? Kula saking Surabaya Wawenjing. Loh, kok ing Surabaya? Iki acara dari Provinsi BKKBN. Nggih. Sosialisasi dengan masyarakat Jawa Timur diajak lebih sehat, jauh dari stunting. Leres. Nggih. Pancen Jawa Timur menika luar biasa. Nggih. Benjang menika Dinas napa niku pariwisata Provinsi Jawa Timur ugi badhe wayangan wonten ing Pasar Sumoroto, Ponorogo. Ponorogo to niku. Tanggal 11. Sareng kalih kula. Jenengan temu ndi? Teng Tulungagung. Wayangan. Nggih no, jenengan teng Ponorogo kula teng Tulungagung. Oh, nggih. Ngoten. Acarane sami. Acaranipun benten kula sunatan. Wah, Ngeten. Sunatan. tak kira padha karo ki lho, Boten. taraman Wah, lho. kok Taraman pripun? Nggih. Pangapunten. Nggih. Mas Kutuk boten saged ngomong napa-napa. Sebabe. Ari-arine teng mriki. Ayo. Masyaallah ya ampun. Nggih. Ayo sampean ngomong Biasa. ini piyai sepuh-sepuh sing lenggah jumeneng ini direwangi kados ngeten iki bedake napa ming pengen golek seneng Mas. Leres. Pengen bahagia. Nggih. Masyarakat mriki niku tujuane ming bahagia. Nggih. Biarpun suasana yang tidak baik jangan dimasukkan atau jangan ditelan matang-matang. Nggih, mentah-mentah. Ditelan. Wah, iki pikirane nang ndi-ndi iki wong iki ora. Mungkin nek mentah ora tek. Sik aku tak takon. Keluargamu apik-apik ae to? Ya wis sae. Lesen. Asal. Anu Mas sampean sing ning arep gak kowe nak aman. Betul, alhamdulillah dengan semua. Mas Kluthuk iki lho mbok arep ngendika apa pamane? Betul, sementara Mumpung enek ari-arine jenengan kaya Sumantri kali Sukasrana. Ayo. Ya jan masyaallah. Kaya layang seto layang kumitir. Layang gaden lek kuwi. Pangapunten Mas. Nggih. Niki dalu piyai ingkang lenggah kados mekaten nika dipun catet ngamal jariyahipun. Nggih. Menungso kuwi ora kok kudu sedekahe gawe duit mboten. Nggih. Nanging nggih pangucap lan doa itu penting. Leres. Duwe ngilmu ya kanggo mulang, Nggih. duwe tenaga ya kanggo rewang, Leres. kagungan duit nggih gelem nyumbang. Nah, niki. Piyai niki tiga niki pun dipun cepeng Mas. Nggih. Mula duwe ilmu ya mulang bertukar pendapat sharing. Nggih. Duwe tenaga ya gelem rewang ngriki mboten gegem tangan, gotong royong, gumolong nyawiji, guyub rukun sayek saeka kapti. Nggih. Lho, duwe duit ya gelem nyumbang. Nyatanipun Mbak Yuli kalian Misterian Nggih. kagungan duit ya gelem nyumbang sedekah dana driya. Untuk kebahagiaan. Leres. Jadi wong yen duwe dhuwit mesti bahagia ngoten nggih. Alhamdulillah ngoten. Oke, nggih. Apa bener ngono Mas Kluthuk? sing ngomong sapa? Lha iki dulurmu sing ngomong iki lho. Pripun to sampean? Lek duwe dhuwit Bahagia. nyatane enek sing duwe dhuwit akeh, dhuwit korupsi nyatane mek wedi konangan. Lah iki sing diomongke nggon tatanan ngoten niku to Mas. Sampeyan tak belani. Nggih. Nun sewu, sampeyan nyambut gawe kula kerja ngeten iki. Sedaya para warga masyarakat direwangi macul, kabeh iki pengen duwe dhuwit, pengen sugih. Mesti semene kepengin sugih. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Lah kuwi kaya ngono kuwi. Kula omongi, niki mumpung kula niku nun sewu ade niki main ning ngarepe langgar. Musola. Nggih. Main ya iki. Pentas. Akhirnya Main iki jiki. keplek lho. Nek awake dhewe pentas gelar budaya. Pentas gelar budaya. Yen pangapunten Mas. Pripun Mas Kluthuk? Mas ayo. Sik. Iki dodolan apa to iki? Kok repot dhewe iki. Oh alah sindene oleh door prize ya.
Durpres kepiye kok. Ngeten. Napa niku wau? Wong sugih. Tak ning dhuwur ya, Mas. Monggo bebas. Nggih. Pakde amit nggih, Pakde nggih. Ora apa-apa to niku. Awa. Nggih. Kowe lek muko wendel kaya ngono saiki. Nyapa lho. Amit. Bah. Pripun wau? Nggih. Wong niku sedaya nyambut damel, Nggih. direwangi rekoso, ketekuk ringkel, Nggih. direwangi kaya wae apa wae dilakoni mergo kepengin sugih. Kata-kata sugih niku salah Mas Cahyo. Pripun? Wong niku aja dadi wong sugih ning dadi wong cukup. Aja dadi wong sugih. Ning dadi wong cukup. Apa ya salah ngendikane? Salah. Lho. Mergo wong sugih ki ning ndi-ndi mesti kurang cukup, ning nek wong cukup ki mesti bakal sugih. Dicekel omonganmu. Tak cekel. Kebo sapi gugu Keluane, menusa. omongane. Berarti nek wong sugih urung mesti cukup. Cukup, nek wong cukup mesti sugih. Jlentrehke, Mas. Nggih, sampeyan ki nuwun sewu. Napa? Neng dinggon piyayi anggere wis sugih, niku mesti uripe sarwa kecukupan. Eleh dereng mesti. Contone, Ndek ngindian mersani berita napa mboten? sing ndi? Sing wakil menteri Oh, pusat. pusat Ngopo? sugih napa mboten? Yo sugih. Nyatane isih korupsi. Oh, kuwi Berarti kan kurang cukup. Oh iya, nafsune sing ning Nafsune atas. lah, nggih napa mboten? Nggih. Nggih napa mboten? Nggih. Jenengan niku nek anu Mas, ngati-ngati bocah niki nyolo wedi. Ning lek wong cukup niku mesti sugih. Mergo napa wong cukup ki mensyukuri nikmate peparinge Gusti Allah Subhanahu wa taala, paribasane sedina mung mangan ping pindho, paribasane jangan lodeh karo krupuk kuwi menikmati syukur, kuwi nikmati ramung kuwi sing jalani wong sugih Mas Kang. Nggih. Mas Cahyo. Dadi wong ki sing penting Cukup. cukup karo syukur ya. Syukur. Nggih. Tegese rejeki sing ngandum Nggih. pangeran to. Nggih niku. Nah, saiki aku tak takon. Tak cekel gunemamu. Tegese Nggih. anane syukur rezekine pangeran pira wae ditampa kanthi ikhlas. Nggih. Upamane sampeyan karo Pak Poniran, Nggih. Pak Poniran, Lah, nggih. butuh- Pak Ponari, ya to. Disangoni. Gila. Iki sing darani wong sing kurang sugih. Kok iso? Apa, Mas? Lho ditanggap kok lali karo jenenge iki lho. Lho mangan ngangge keter apa-apa yang ngangge kurang, ora nggih. Iya lek sing cilik. Upamane sampeyan disangoni. Pak sinten? Pak Ponari. Aku meh Pak Ponadi, kleru ya. Pak Ponari. Pak Ponari dipun paringi upamane 10 juta ditampa karo Mas Kritik ya. Nggih. Terus didom to. Nggih. Mas Kritik ndelalah kuwi njupuk Napa? sing 8 juta sampean 2 juta. Mergo gedene rasa syukur lan rasa cukup kok tampa kanthi ikhlas. Leres nggih ngoten niku. Loh. Aja meneh kok mek 2 juta. Kula niku ora diweana, Mas. Kula ikhlas Mas Cahyo. Tek apik men atimu. Sebabe apa? Loh, ya tak nggo nyaru utang-utangku ndek ingi yo. Kok Utang karo apa, piting sik ndek utang 7 yuta. Jenengan iki takon gon syukur ki mau lho Mas. Dalam pembagian hitungan matematika dalam syukur mau Mas Cahyo ki ming pengen ngerti ngono lho. Keikhlasanmu kaya ngapa ngono lho. Apa? Ya wis. Wong ikhlas ki penting. Ngono lho nggih to Mas. Leres. Karena apa yang diberi nikmat dari Allah itu Betul. adalah titipan. Harus kita manfaatkan. Kula niku lek ndelok ikhlase warga masyarakat Candi Rejo. Nggih. Khususnya awake dhewe niki kudu nyonto pinaringane Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala sing wiragane awake dhewe iki sedune keikhlasan Mas Cahyo. Wah, sik. Kok ning gone ragamu ikhlas ki Contone nggon piye? endi? Contone penjabarane piye? Iki lek ngarani apa ya? Jawa lek ngarani apa? Kula wae unen-unen. Nggih. Ragane menungso niku wis ikhlas. Lan ragane menungso wis ikhlas, iki ya kudu dicontoh menungso kang urip ning alam donya. Niki ten non sewu nggih. Ragane menungso ki enek non sewu. Umpama ning ngarepe dhewe Kabeh dadi siji. iya, ning ngarepe dhewe ki nek panganan. Iso nyawang ora iso njupuk, iso njupuk ora iso mangan, Nggih. iso mangan ora iso ngrasakne, iso ngrasakne ora iso wareg ora iso ngetokne. Wah. Ayo, napa niki? Elok ki jeru lho ki. Loh, jeru niki saking jerune niki minggir golek nggon cethek niki. Ngilmumu tegese Loh, dalam. nggih lho, Bos. Napa niki? Sik kok iso nyawang ora iso njupuk. Keiklasane ragane menungso kaya ngono. Iya. Ning ngarepe dhewe nek panganan, Nggih. iso nyawang ora iso njupuk. Nggih. Kuwi mripat. Hmm. Mripat iso nyawang. Nggih. Panganan ning ngarepe awake dhewe. Bener. Ning ora iso njupuk. Sing njupuk sapa? Tangan. Tangan. Hmm. Tangan ke mung iso njupuk tok. Nggih. Ning ora iso mangan. Sing mangan sinten? Lambe. Cangkem. Lambe.
Ya bener. Ikhlas ora tangan. Ikhlas. Tangan ki mek njukuk tok. Ora berontak. Ora berontak, Ora ora melu mangan protes. dhek ya? Ora melu mangan. Mata ya meneng wae. Mata ya meneng wae. Sing mangan sinten? Cangkem. Lambe, cangkem. Cangkem utawa lambe ki iso mangan ning ora iso ngrasakne. Sing ngrasakne sinten? Ilat. Ilat. Ikhlas ora lambe kuwi. Kok urut ya Mas ya? Heeh. Kamu kok dadi siji lho. Nggih napa mboten? Iya. Ilat ki iso ngrasakne ning ora iso wareg. Sing ngrasake warak Sing wareg sinten? Weteng. Weteng, Mas. loh. Ikhlas ilat. Iya. Weteng menika iso wareg Nih. ning ora iso ngetokne. Lah kuwi lho. Sing ngetokne sinten? Ayo silet. Hei, Silet Mas. wong Jawa mbok dilus. Wong Jawa Bubur apa-apa ngono lho. biasane ki Angkoko ndang piye? ngene wae ndang langsung ending ngono lho. Niku keikhlasan raga menungso. Wadidang sing Wadidang. Iya. Dadi insyaallah warga Mekat Candirejo menika keikhlasannya itu sesuai dengan pinaringan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Berarti moto enek manfaate. Manfaate, Bos. Kuping enek manfaate. Enek manfaate. Irung enek manfaate. Enek. Lambe ya enek manfaate. Enek. Iya. Iki sirah ya enek manfaate. Ya ampun. Tangan enek manfaate. Enek. Sikil ya enek Enek. manfaate. Aja mleh kok mata irung lambe. Iki ya enek manfaate. Saya tercak-cak. Adike lek guyu buater. Alah ya Allah. Berarti kabeh Loh, manfaate. iya lho, Bos. Nggih. Dadi nun sewu sedaya warga Mekat Candirejo ing dalu menika dalam rangka nyengkuyung menapa ingkang dados gawene Bapak Ponari. Insyaallah kabeh pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Didohke bilahine dicedhakke rezekine. Amin. Berarti sampean ngomong raga ki ikhlas. Saiki sampean mesti ngerti raga. Raga, ikhlas to raga? Lho iya no. Saiki tak tekoni. Aku apa kowe? Aku. Oh iya. Ya. Jarayan. Lho, nggih no, Bos. Nggih. Iki ilmu lho. Leres. Acara rame kaya ngene lho. Ruwatan to, Pak? Ruwatan lho. Sebabe rame apa, Pak? Disponsori karo BRI karo rokok 76 iki lho. Dadi Kuwi ya pas nggon briling ngono. Ah, iya. Ngono. tak tekoni wae. Aku apa Mas Cahyo? Mas Ayo. Iya ngono. Waduh. Apa iki? Mas Ayo. Tahu borong iki? Dereng. Waduh. Lha apa iki? Iya ting. Kok nek kene sukses digawe ning Delopo. Iya. Saya kula tekoni. Pripun? Jenengan niku nun sewu nggih. Jujur to? Jujur. Jujur. Jenengan ikhlas? Ikhlas. Ikhlas. Berarti jenengan niku nun sewu. Berarti jenengan niku nglakoni napa sing gelem nglakoni, insyaallah sing gawe bungae wong liya. Nggih. Sani kula tekon. Jenengan yen nenek jajan ning ngarepin jenengan jalan bener mboten? Ya yen teku luwe tak jupuk. Leres. Nggih. Sakniki kula tekok. Jenengan niku ndelalah mlaku ning gang. Ndelalah ning kono iki nek dhuwit 100.000 ning gang niku. Jan cukup mboten? Tak jupuk. Rezeki kok kuwi. Berarti jenengan niku rasa imane kurang kuat, rasa ikhlas, rasa nrimane kurang kuat. Loh, sebabnya apa tek ngono? Iki sing jenenge weteng lak butuh wareg. Ketika ada makanan, ya kita makan. Sing kula tekokno duduk panganan. Ning kono jan niku mlaku ning gang, ning kono dhuwit 100.000 sampean cukup mboten? Ya dijupuk. Nah, berarti sampean ki imane kurang kuat, kena godho sing kaya mangkono. Oh. Saiki upamane kowe Kula liwat ning dalan. Nggih. Enek dhuwit 200. enek 100.000. 100.000. Nggih. Kok jupuk apa ora? Mboten. Wah, berarti Imanmu kuat berarti. Mboten no, wis sampean cukup kok. Lah lekmu rombok cukup tak cukup. Wong iki ya mantan copet to, Mas. Kowe iki mbok ngomong wae nek Cahyo mau wis dipundhut karo Mas Cahyo. Saiki tak tekoni. Kowe Anu. aku ditakon. Iki ilmu tuwa lho ya. Ojo. Adu kepinteran tenan. Oke. Saiki wong sing apik lak kudu Jujur. Jujur. hambeke bawa Laksana. laksana. Lagi iki diugemi tenan lho ya. Oke. Sampeyan nyambut gawe ngene goleke sapa? Bojo. Bojo. Tresno karo bojo. Tresno. Lahir batin. Batin. Ya, ya. Karo anakmu Tresno. lahir batin. Lahir batin. Yen tresno karo bojomu, yen kowe diceluk bojomu Mas Rene kok, kowe mara apa ora? Moro. Ditimbali bojomu? Moro. Mara. Mergo Tresno. Karo wong tuamu tresno apa? ora? Tresno banget. Yen diceluk karo wong tuamu, Budal. nah, kowe karo Gusti Allah tresno apa? Tresno. Ngalah-ngalahne tresnoku karo wong tuaku karo bojoku. Tegese yen diceluk ditimbali Gusti Allah, Aja sik. Kok ngono to iki? kowe aja mencela-mencele. Jare hambeke bawa laksana. ora kenang tulisati. Antarane ati ini kudu ngawiji kita, Mas. Ati lati pangkarti dadi siji ya iya yen ora ya ora. Enggak ngono. Tapi aja kok ngono to. Dirungokke sik nggon pitakone dirungokke sik. Ayo Rono. Ngono. Kowe iki kurang mat, kupingmu kurang mat. Jenengan baleni, Gus. Nate to wong Jawa ngendika? Nggih, Mas. Hambeke napa? Bawa Hambeke laksana. napa?
Apa iki kalau Bawa napa? Bawa sono. Bawa laksana. Tegese ora nglincati pangandika sing Sing ono sanggih iku. yen iya ya iya yen Yen ora ya ora. Demi ya ki ya. Nggih, nggih. Sampeyan nyambut gawe goleke sapa? Bojo. Mergane napa kok? Tresno. Tresno kalih. Bojo kula. Yen ditimbali bojone jenengan. Budal Mas aku teko. Jenengan sing ngukir jiwa ragane sapa? Wong tuwa kula. Wong tuwa ditimbali karo Tetep budal kula. budal. Teko. Mergo Kula tresno. nah, pertanyaannya, sampean kalih Gusti Allah tresno mboten? Tresno, Mas. Lek ditimbali sewanci-wanci, Sik to, Mas. Kok enek sih piye to Mas? Lah sampe lak kowe dibudal ning ndlopo sing ngancani sapa? Iki lho, kowe Sing ada iki sapa? jenenge ngono kuwi kurang siap. Wah, kurang sawe. lah kalau adikmu kowe kena dicontoh kowe. Matur suwun. Mewakili arep. Loh. Weh iki sinau Mas, sinau. Iya, iya. Kullu nafsi da'il qatul maut. Wah, Lho. santrine Gus Idam iki. Wah. Kullu nafsi da'il qatul maut. Nggih, Gus. Wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Nggih, Oh, Gus. nggih Dus, nggih. Gus kok dus piye Gus? Lah iya. Ngono. Ngene dus. Aku lu cempe. Wong iki kedunungan napas bakal kajemput maut. Lah ngopo to? Ngapa ya? Cablek. Dudu mukrime barang. Wah, gayamu lagi kok iso, Pak? bagus. Lah iki mau kene aku gula kok kene dipok kene. Mbak Kesi sing nolak oke. Kok kowe dicablek lemu gemagus kowe. Mbak Kesi sing lak oke. Lho iya no. Nah, alah. Wong wedok ya aja dingonokne. Lho, ngapa? Berarti wong 1000. Kuwi wong lanang sing receh. Lho. Kok receh Kok pripun? iso? Loh, Mbak Kesi sing lak oke. Lho Mbak Kesi sapa wae sing seneng piyaine ora kersa kok. Justru malah itu menjadi nun sewu. Itu pengalaman hidup saya yang menjadi kebanggaan saya. Ah, alah rupamu koyo kapur barus ngono kok. Kamu baru matamu iki. Kok dadak leh. Lek ngelokne dulure aja kapur barus ngene ora pantes ora sopan. Gemuk. Kowe yo gemuk, masyaallah irenge. Masyaallah. Iki lho. Sing nolak oke. Iya. Justru malah iki ya. Biyen tak tolak. Mbak Kesi iki. Lah wong piyayine cakrake kaya ngono garwane, he? Iki Lho, bawera kaya ngono, ningrat kaya ngono kok iso. keblondrok iki. Kowe contongmu ora anggen jebles kowe. Mas Cahyo ki mbiyen nalika karo Mbak Kesi itu juga perlu penuh perjuangan. Ayo, aku serasi lho, Tuk. Ora kok mbelani aku serasi. Aku dalang, kono sinden. Nah itu. Aku dosen, kono Dosen. Lah ini. Lah kowe gur entuk duse tok, sene ra entuk kowe iki. Berarti sama iki nun sewu. Itu yang bisa dinamakan seniman seniwati sing kurang kreatif. Kok ngono? Jenengan dalang oleh sinden. Berarti kan sampean ora golek iso golek wong jaba. Lingkup lu tuh kecil, Bos. Kok sik cara penyelamatan dalam rumah tangga seperti itu. Itu alibi. Kok iso? Lho iya lho. Lho, saiki dalang ya. Sik, Apa? dalang oleh sinden. Berarti nun sewu ning jaba ora payu. Mas Cahyo mbiyen yo sing nguber oke lho kuwi. Sing nguber debt collector iki 7. Rene tak kepruk ndasmu. Kowe ora ngerti. Oh, Senggakane sinom Mbah Nom Surata kae. Pripun? Sing lanang seniman, sing putri Seniwati. seniwati, kayane mlumpuk. Lah kaya ngono kuwi. Sing ngomong sapa? Lho, Kuwi lek padha tanggapane. Heeh. Lah lek padha ora tanggapane, priyon jeleput kabeh. Tapi kok drating Gusti jodoh rezeki pati dadak sumiti marang kersane Gusti. Kuwi karepmu. Lho kuwi tulisan tok. Ning lek ra mbok lakoni kanthi becik kuwi ora bener, Mas. Lho, Jodoh rezeki pati Gusti Allah sumiti marang Gusti. urung mesti. Lho, Lek menungsane ora mbudidaya kuwi ora bakal dadi sempurna. lho. Bener ki, bener. Ah. Jodoh Nek ora digoleki, ora temu. apa ya ming tengok-tengok tok? Tengok-tengok tok ning omah. Jodoh rezeki pati Gusti Allah sing ngari. Ning omah tengok muga-muga ya blas kowe ngantek tuwek ya bongkon bujang kowe. Ya ora? Nggih, Ya kudu nurutus. Elek ora. Loh, nurutus ki dolan, Bos. Dolan. Mergo nek dawuhe para winasis hablum minanas hablum minallah. Artinya, Ya ngono kuwi mau tak WA wae sampe. Hidup Kudu harus- nurutus. Iya, Ya ora? iya. Ya kudu hidup bermasyarakat. Oke. Lah kene mek tengok-tengok tok, mosok arep enek wong wedok mara sampean gelem tak rapi. Ora enek, Bos. sik kowe tak debat lek iki. Napa? Dadi lek wong tengok-tengok ora entuk apa-apa. Ora entuk apa-apa. Oh sik, sampean ngadeg entuk dhuwit ora? Oleh. Aku ngopo iki? Niku. Lingguh tengok-tengok ta? Ya, Nun saya ora pamer. Aku karo kowe entuke akeh ndi? akeh sampean.
Bosok kowe. Aja nyek wong tengok-tengok ya. Nadyan tengok-tengok ning ya asile luar biasa mergo ora perkara ngadege karo le tengok-tengok ning pikirane piye anggene cemerlang gagas marang pakeliran. Sing saya katakan apa tadi? Tengok-tengok. Heeh. Lek sampean kan dhewe iki tengok. Oh, Mula iya. ben dadi tengok-tengok kowe rene wong loro terus tengok-tengok. Ora iso. Aku ngadeg kok. Dadi nek Sampean separuh berarti nun sewu dalam perbendaharaan bahasa Jawa itu kurang memahami. Nah, lagi ya. Mergo kula ngomong tengok-tengok ki wong loro, padha karo ote-ote jajan menika. ote-ote kuwi Terus, Kuwi loro. nek siji. Ote. Nek separuh Ote. Ngono lho. onde-onde. Onde-onde iki lek jajane loro, Bos. Nek siji, Onde. nek separuh. On. Lah nek tengok, Tengok-tengok ki wong loro. nek siji, Tengok. nek separuh. Teng. So tingine medion ya iki ya. Ning ketake kowe kok iri karo aku. Mboten iri, Bos. Ngene lho. Aku karo Bu Kesi ya munggah panggung Nggih. bareng. Mudhun panggung bareng. Bareng. Sesuk ning kampus budal ya bareng, Nah. mulih ya bareng. Ngene. Istirahat bareng. Gini. Kowe meri karo aku. Oh, tidak iri. Jenengan tuh jangan besar kepala nun sewu nggih. Besar kepala besar hati. Ya besar kepala dintup tawon aku ndek iki. Mboten kenten aja kemlindi. Aja kemlindi. Iki witeng klopo sak lugune. Sampean ki ditutne Mbak Kesi iku ora perkara tresno. Lho. Mergo sampean tau diculik terus nun sewu, lirak-lirik liyane. Dek yang tak takoni tresno sebaya mukti sebaya mati karo aku. Kuwi mung latih, Bos. Ning atine sapa roh? Lho, apa kowe ngerti atine Sukesi? Nah, biyen kali kula niku pun dangu kali kula. Ya ampun. Jadi yang paham dengan perasaan itu saya, Bos. Masa piyayine menik-menik ayu kaya ngene. Menurut saya, don't look from the outside, but from in the heart. Jape, pangananmu gatot kan dadak. Kok dadak bat lu from in the heart dan lu from the outside barang iki. Kuwi apa? Kowe basa apa bahasa Inggris irungmu mekrok kowe. Kowe ora kata-kata. Apa? Beautiful because of love. Beautiful because of love. Artine, Mas. Engko tak WA. Ayu mergo Ayu tresno. ki mergo tresno. Nah. Ayu ki mergo tresno. Sak elek-elek aku. Iya. Ning karena dulu tuh Mbak Kesi cinta terhadap saya. Kita aku ganteng. Loh, lah kene ngopo kok milih Mas Cahyo? Nah, mergo aku pilih liyane. Loh. Berarti orang mbok langgati. Bukan tidak melanggati, nun sewu. Mergo wis direbut kae. Loh. Wah, jenengan nggih ngoten niku nyulayani, Mas. Aku ora kok ngrebut, aku ora ngerti yen biyen nate gandeng karo kluduk mendah kaya apa lamun to omah-omah Bu Kesi karo kluduk njur nang nggen kuwade nggen kembar mayang kae Oke. mlaku bebarengan dicondro karo dalang manten. Lah kamu Manten putri Kadisri Tanjung ingkang kakung Kadisri Gala. Lah apik banget to. Menika Sri Bombok. ya ora kepenak. Ya arep kepiye kene masa lalu biarlah berlalu. Bal bal guyon Bos. Dadi ngeten iki lho Bos. Dadi intine Bumbu. Bumbune wong seneng ngeten iki. Nggih. Mula Mbak Ruli ngejak seneng Mbak sapa? Yuli. Mbak Yuli. Wi, Mbak Ruli ki anake poniran mau lho. Ngono. Nggih. Iki ngejak seneng. Mbak beliau wonten medal, Gus. Wekdal wonten. Mr. Rian kita ajak ke sini. Ya. Lah sing komunikasi bahasa Inggris apa? Loh, ini yang Kula mentranslate kok ora paham itu. Mas Kluduk niku riyen pangapunten, Mas. Pripun? Pangapunten. Betul sih. Niki teng Inggris suwi. Kula 3 tahun, Mas. Teng Inggris suwi, Mas. Kero pamri kok. Loh, Nggih, 3 tahun. Elok, Nggih. elok. Teng Spanyol suwi. Weh, Loh, pripun, nyolong Jen? petek niku. Loh, pripun? Ketek sapa jala? Loh. Petek. Mas mencuri perhatian, Mula bahasa Inggris luar biasa. Elok, elok. Malam, Pinter, ya? selamat malamnya apa, Mas? Good night. Loh. Pinter, bener. Selamat pagi. Good morning. Loh, selamat siang. Good afternoon. Oh, pinter, Pak. Silahkan duduk. Sit down please. Loh, iso, Pak. Neng Inggris kuwi ya kula. Umpama silahkan masuk. Silahkan masuk. Silakan masuk. Heeh. Ora mbok omong iku. Jake, kowe iki undang sukses ngono. Ora mbok omong sing kuwi. Oh, iki rasa dadak ngandani kan ya sing terekam apa gitu loh. Welcome come in. Welcome come in. Dadi apik ngono lho. Kursi bahasane apa jajal? Chair. Kursi, Chair. meja. Table. Loh, iso, Mas. Iso. Pintu. Door. Loh, iso, Mas. Pulpen. Open the pulpen. Iso. Bola. Bola. Ball. Oh, iya. Keluar. Out. Bola keluar, Out ball. bola masuk. In ball.
Apa? Bola kena tangan. Ojo cepet-cepet ah. Bola kena tangan. Handsball. Lho kuwi lho. Nek penyakit ambeien. Dobol. Kok ora iso? Iki pinter kok masane. Aja coba-coba. Kok dadak-dadakan ngene mumet. Ora iso jujur. Enggak, Mbak Ruli diajari. Nggih, Mbak Yuli kalian garwanipun. Siap-siap. Nggih. Mr. Rian. Mr. Rikat Ryan. Welcome. Suku-suku batok elah. Rama menyangkut Le-ole payung murta. Majentik. monggo Mbak Yuli. Yen obah, Jadi bocah yen urip. Monggo bisa ya. Bersama Mbak Yen obah, yen urip. Izin bos, Pripun? Mas Rian tidak bisa hadir di sini karena sudah pulang. Oh, mantuk ning ndi? Ning Dandong. Loh, daleme ning luar negeri kok. Di. Amerika. Lah yo Dandong, Amerika Serengat. Srengate lak yo tan kono kok iso mangsani. Ndak apa-apa ya. Panjenengan pun menika lenggah wonten Bali. Oh, kembali. Lenggah wonten Dubai. Oh, Pun wonten Amerika, nggih. Niku. Nggih. Nggih. Ngerti tok kono. Oh iya. Rono iku kula niku iso tak bikin rono jan. Dipun selingi kemawon kersanipun. Wonten Waranggana menika. Niki Niki daerah. topi ingkang saking Blitar rumiyin Loh. nggih. Nggih. Ada to? Oh, Dinten alah. Mbah Sukron niki. Pundi menika to? Nggih. Wah, nek niki nun Alah. pangapunten Mas. Suwun. Dalang ini ora kaya nun sewu. Dalang ini Mas Cahyo itu beda dengan dalang-dalang lainnya. Napa nggih? Dalang ini dalang-dalang lokal kene ya. Nggih. Nggih adegan kewan, iki mesti gawe dekorasi. Oh iya no. Mas Cahyo ya adegan kewan mesti gawe kewan tenanan ngono kuwi. Dadi Lho iki ora enak. Lho kuwi payu wis templek ning kono kok iso. Iya. Menika, Pak. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Menengan, Nduk. Nggih, Nah, nggih. iya, Ini, kenalan. Ini, Nadyan wis kenal mbok menawa sing mirsani ana sing